Iki aku kerja kesel tenanan, balik kerja ora adus langsung rebahan. Ora klalen buka TikTok nelok wadonan, sliwer-sliwer ayu-ayu raine filteran. Sektrol terus nganti ape ono sejaman, terus sektrol ko ono berita ape lebaran. Aku ndadak kelingan dong wayah lebaran. Ora konco ora tanggo takon aku kapan bojone, kapan bojo, kapan bojo, kapan bojo, kapan bojo. Marani ring tonggo mesti ditakoni aku kapan bojone. Marani kancane mesti ditakoni aku kapan bojone. Marani sedulur mesti ditakoni aku kapan bojone. Marani ponakan mesti ditakoni aku kapan bojone. Oh Tuhan, kuatkanlah hatiku ini, muga-muga tahun kie ketemu jodohne. Hai hai hai. Sektrol terus nganti ape ono sejaman, terus sektrol ko ono berita ape lebaran. Aku ndadak kelingan dong wayah lebaran. Ora konco ora tanggo takon aku kapan bojone, kapan bojo, kapan bojo, kapan bojo, kapan bojo. Marani ring tonggo mesti ditakoni aku kapan bojone. Marani kancane mesti ditakoni aku kapan bojone. Marani sedulur mesti ditakoni aku kapan bojone. Marani ponakan mesti ditakoni aku kapan bojone. Oh Tuhan, kuatkanlah hatiku ini, muga-muga tahun kie ketemu jodohne. Marani ring tonggo mesti ditakoni aku kapan bojone. Marani kanyane mesti ditakoni aku kapan bojone.